Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama kula Fili Ramadhani, absen 32 saka kelas 11 IPS 1. Kula niki nganti macake puisi sing judule Ibu. Tresno asih ibu, ora ana kang bisa nganteke. Sabaran ibu kang kebak wutu, ora bisa gak laleke. Doa ibu kang tulus tansah ngiringi awakku. Pengorbanane kang tanpa wates, ora bisa winales. Ibu, pituturmu bakal tak rungokke. Tresno asihmu marang aku ora bakal puput. Pandhong aku, Ibu, moga Gusti tansah ngembadani. Daning ya Santi.